Iki kowe ape tanggapan nang ndi? Ape tanggapan nang ndi? Aringan bos. Borneo. Ya, go playing barang to Mas, Mas. Endang mangkat. Wah, asem. Setere nang ngarep e. Duwe kari buka lho, Mu. Iki rokok ora jatah gak wani njaluk aku. Jatah iki Mang. Sapa sih iki? Dah. Wes sik. Bismillahirrahmanirrahim. Bodo kedua ngaringan, wah nganggo flying barang. Panggungnya rano flyingnya bolo, dah ngene iki lho sing marahi ngrekasakno. Jadi terpaksa diwarna son iki. Wih. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Mangkat selamat, mulai selamat. Selamat sedayanipun.